Maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget. Tur mambu menyan. Apa? Oh, meneng. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Ya ora. Kowe ngentut to? Hoi ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula rasa dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko kang slupan demit Betari Durga. Balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula tong apa? Nulis apa ta apa? Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dangslupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok terus. Golek perhatian. Aduh. Truk. Aduh. Ndas kok buyar banget. Lah ngopo? Buyar wae. Wis, Truk. Siraku buyar tenan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Truk. Oi! Langening kalanggana gelar pandhan muncar non ler kekonang surem sara tetan badan Kakang Rado Kakang Resi Kanika Putra. Ampun api Adi Guru. Marmanipun rika nggan sak mangke Kakang kula timbali supados rawuh wonten ing Bali Marti Wunda. Krana badhe wonten atur ingkang badhe kula njaken sanipun Kakang Narada. Bab menapa? Inggih menika muganipun Semar Badranaya. Inggih pun Kakang Ismaya. Anggenipun kepengin bangun jiwa wonten ing negari Ngamarta satemah-karya gara-garaning Kayiwangan menika Kakang lajeng kersanipun kados pundi menapa Kakang Semar dipunepataken menawi Kakang Ismaya dipunepataken lepatipun wonten pundi wong nyatanipun piyambakipun menika boten ganggu gawe dhateng kawontenanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru tata lair boten ganggu kaliyan kula nanging batos sampun ganggu dhateng adeking kalindran kula lèripun krana hawa panas ingkang sumundhul ing ngawiyat akarya gara-garaning Kayiwangan mlengking saking menika titah pujangkara ingkang sampun wantun damel gara-garaning Kayiwangan sayekti sak mangke badhe nampa pidana saking ulun Kakang taala agar pandan moncar Tinan ler kekonang sumsara tetan badan kasolan bajaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga dereng dangu sami mbal wacana katrenjuh sawaning pandya Betari Durga karya cingak kang samya mulat Putra Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Awana-bana Margana Samirana lan Marayang Durga Permanyana parigawi apa kita sowan mangka tanpa tinimbalan nyuwun mangapunten pukulun awrat tinangisan tiningipun Begawan Durna
Amarga nalika semana prapting wonten ing dandang mangure piyambakipun nyara widyaken bilih gagalipun badhe amboyong Semar. Kana samangke Semar badhe ambangun jiwa. Mila tumunten nyuwun tulung dhateng kula supados samangke saged njugaraken Semarangipun bangun jiwa malah menawi saged Semar badhe kabuyung wonten negari Ngastina. Pandya Betari Durga banjur wigatine kita sowan ning ngarsa ulun. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Hyang Adi Bu Kulun. Samangke supados ngemontaken dhateng Semar sampun ngantos mbangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Bu Kulun jagat menika kedadel wonten ala wonten becik ana padang ana peteng. Menawi mangke titah sak negari Ngamarta menika dipun damel padang sedayanipun kaenipun Semar Badranaya. Lajeng menapa pedamelan kula Bu Kulun watri menggalih dhateng kula Bu Kulun. Oh, Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Durga kula wonten maring adaw. Bener kang dadi atur kita. Tumuli ra usah dadak wanang ati kang dadi ati kita. Ayo. Derekno panjenengan ulun prapta ana ing Karang Kadempel. Yen bisa bakal ndak tanjake apa ta wigatining Kakang Ismaya bakal bangun jiwa. Yen mengko bakal ngembari marang panguwasa ulun, sayekti kita ora usah melu-melu. Ulun pribadi kang bakal nglangket kelawan Semar Badranaya. Pandhe Prabu nggih kula monggo kula dherekaken. Endra wonten dawuh. Ora usah dadak melu-melu. Mengko mundhak ora mangan nangkane gabul pulute kita ngerti. Kekuataning Kakang Ismaya yen to nganti di aru biru dening Bathara Guru ya Yayi Manikmaya. Inggih kula. Ditonton wae saka kadohan. Bapakmu ki pancen ngono kae anggere disuwitani utawa disuwani dirga. Lah banjur malik paningali. Monggo kula dipun titip saya karo aku Bathara Indra. Tinetraning uga rapuh sataning kokila rengkang nikara sagatar kene dungane engkong ler wuwusing dene panca Toking ayam mono Kakang Semar nganti ndak gelak lakuning Natandrawati prapting Karang Kadempel. Ing cipta ora ana kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayantaka. Yo Semar. Aku go prapta ning Karang Kadempel. Petruk ing suwana negara Mandura tumuli nganti kawan panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu sinuwun. Syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ing nuwun sewu mboten nama kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerajang tanduran utawa dene nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi dadosa srana anggen Paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak.
Pandhawa menika gangsal cacahipun mongko nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jumangkahaken suku ngrembyahaken asta menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Nata Ndarawati mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa Nata Ndarawati mesti melu katut tegese mesti kelepetan Kakang Semar pancen bener mengkono mila Ndara sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggrahita nek Pandhawa nedhengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedheng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke mengkono Kakang nggih ampun ngantos dumeh Pandhawa sakniki wis apik dumeh Pandhawa sakniki wis becik terus ora perlu diulatake ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine mila rubeda iki tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe Pandhawa menika mangres agung kawula dasi negari Ngamarta Kakang Semar bener mengkono nek nganti ana alaning Pandhawa kawula ya ngrasake luwih-luwih Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulak dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wonten sinuwun Prabu Mandura napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti ndhisiki dhateng kudrating dewa mboten arepa sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan yo duwe kewajiban dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja monggo sing panjenengan tata sing panjenengan ulataken panjenengan anyalira Nata Ndarawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sakmangke kedah kula emutaken mengkono Kakang Semar nggih supaya negara niki tetep adil makmur warata tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk Ndara nyatanganing kalangguan klar pandang moncar sinon lir kekonang surem sorot etan badan kasoran pacaring purnameng gekono dasari mongso katiga dereng ngantos partosan mbak wacana ingkang setumyup saking dirganteng kiwah pikulun Jatimurti karya kagiat Lurah Semar Badranaya den mrayetna semorire seko balik titiyoni gandayani Kakang Ismaya aku ingkang mrapta ning Karang Kadempel Manikmaya lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama mrapta ning Karang Kadempel apang kepara nyata aku prapta ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar ngelekke sing kepiye Kakang Ismaya pundhaten semene nggone darbe niat bangun jiwa apa to tegese bangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah aja ngawu gawar ngawur kowe aku ora duwe niat ngingerke blating panembah buktine kabeh kawula sak Karang Kadempel Nalindra Ngamarta Ndarawati lan Mandura mbok dawuh supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya kabeh padha percaya marang Semar Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang keblating panembahing Bathara Guru guru kok sik to
Kowe iki nek ndek pangkat, kowe iki nek nggih derajat aja kebangetan. Kowe lali karo jejermu. Apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe? Saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing ngakarya jagat. Ya kalawan Gusti Kang Maha Suci. Kuwi kabeh ora luput, kuwi kabeh bener. Mergo kapracayan kuwi merdika. Dadi aja mbok peksa. Aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru Ki Kakang Ismaya. Ing aja-ajahi para titah. Ing aja-ajahi para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru. Kowe aja ngawur gawar ngawur. Kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar, golek-golek keluputane Ismaya. Iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Kowe golek-golek keluputane Semar iki ora kok saka karepmu dhewe. Nek jane karepmu iso didandani, ning mergo nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni. Wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala, dewa sing bener iso digawe luput. Iya apa ora? Kyai Semar. Lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang Pikulun manik moyo malah tedak nyang Madyapada. Lho iki Iwang Pikulun Jatimurti kok malah melu tedak ning Karang Kadempel iki piye Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Niki enten sing bebujuk, enten sing ndombani ya Betari Durga niku. Lho. Panjenengan Betari Durga nggih. Mula sampeyan kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon bangun jiwaning para satriya, para nalindra Ngamarta, Ndarawati Mandura lan kabeh kawula sak Karang Kadempel sak pirangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak. Mula kudu padha tata-tata Ndara. Madong dawuh Durga kula wonten timbalan kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar najan setemene tak olak-alik keluputaning Kyai Semar mboyawana niat bangun jiwa uga becik nanging gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ing ora prayoga goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate Manik Maya mau merga saka pamothaing Batari Durga mangsa borong permoni ketatna wadyabala berkasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar. Aku ora kewagang nandhiki Kakang Ismaya, aku tak bali marang Kyai Batari Durga. Ramaya wonten dawuh mindho gawe ndadak sambat tekan Kayiwangan tinemene Wang Pikulun Bathara Guru ora bisa nganake marang Kyai Semar Badranaya lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar merga gegayane Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Nek gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampiaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestahaken dawuh.
hawane saya anget. Tur mambu menyan. Ha, Pak? Oh, menengo. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Ya ora. Kowe ngentut to? Hoy ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula rasa dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko Kang Slupan Demit Betari Durga balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula ta ngapa nulis apa ta apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dangslupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok terus. Boleh perhatian. Aduh. Truk. Aduh. Ndasku buyar banget, Truk. Lah ngopo? Buyar wae. Wis, Truk. Siraku buyar lan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Truk. Hoi! Wah, apa sae? Dan ketiwasan to, Lho. Piye, Petro? Bener ngendikane Bapak. Nek Karangga Dempel ajeng wonten godha sing gedhe. Jare kok mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat siraku met. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le. Eling ya, Nak. Elingo Cah Bagus. Iki Masmu. Iki Masmu Petro, Gong. Iki kaya matri mripate putih kabeh. Pripun, Ndara? Wah, eneng sing ngangslupi Bagus. Wah. Wah, edan ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Lah mari ora le. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya.
Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar ta nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mati. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti isih turu. Oh. Padha. Kok kapake mawa pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku. Japa mantrane napa, Pak? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Wis, Gaki. Yo kok yo. Ya dhewe ora temandang ndoro-ndoro. Ketemu demit-demit kang malah cilaka engko. Ayo. Udus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Weh lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai kok. Santai kok. Iya. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Terus? Aku ketemu dong tak kabari. Apane? Coba mantrane. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Jadi ingetke ra kuat kak medeni tenan. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana Teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh, Yuwana slamet saka kersane Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Oh, apal enggak. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Wah. Udus. Wedan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Dapalke, Gong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane. Oh. Ana. Ngembruki ora. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan kok. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kon ndelok. Kaya ngapa wae. Ora tak dipet mripate iki kek. Cilaka kok. Kudu ora weruh demite pokoke. Teguh Yuwana slamet. Ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Tegep. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Motar.
mata wis nyandungi apa Kang? Mbak medani apa nek surga wis? Anggere kowe iki siap mental pro apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwono slamet. Slamet sekolah wala. Teguh Yuwono slamet. Slamet sing wala. Kang, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gede. Kaget aku. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Teguh Yuwono ngrusui wong ngomong cokot sisan. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Matok usungnya apa ya? Aja! Nggo dolanan esuk-esukan. Lumayan ya. Udus. Wedan. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Teguh Yuwono slamet. Meng ditiliki kok ora entuk. Iki paura. Meng ditiliki kok. Teguh Yuwono slamet. Tak gawake jero barang maneh kok ora entuk. Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Oh. Ngapa, Kang? Medine loro. Apa? Wah, domonge kok. Gantro asli. Kowe anu medani sing tak buka mata. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Wah. Apa? Hagene meng kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Iki sing jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demet brayut iki. Ngendi-endi nang anak iki lagi ditinggal. Oh, anake digawa siji. Apa iya? Arep ora kowe? Eng. Bagong Caidan ora. Aku senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diatongke. Takira apa e? Wah, badhot Bagong kira. Warkudara Jaramaya ya
ora nggo bali balamu. Aja takon dosa kecek ndasmu. Ah, gaglak. Wah! Wah! Rasa dadak cangcingcung, rasa dadak werna-werna. Bali ora? Balamu jak bali kabeh bregasakan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah ning kene. Aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhenku sing do lenggah eneng awu mbata Mbadratna kene. Ganggu gawe konangan aku mbala geni. Nyuwun pamit. Bali. Semadangi jagat mungu-mungu sapucak ing bukir marebak bangsu mirap keneng soroting surya mega lan gunung Wiwit purwa madya wusana pun kelampahan niring Sambika Landara ya samet wilujeng kula sak rombongan uga pinaringan wilujeng kula warga mliki ugi pinaringan wilujeng donga dinunga sedaya nampi berkahing Wang Mahanasa wilujeng panjang yuswa lan tansah nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun ya Semar purnaning gati paripurnaning adicara kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat pribadi lan minangka wakiling kanca namung menungsa lumrah mbok menika kedunungan ina lali salah apes lan mati mila kula nyuwun pangapunten mugi-mugi pasderekan menika saged sumambung dumugi jaman menapa kemawon mbok menawa Gusti keparengaken sing benjang saged pinanggih malih Ndara.